Sedherek-sedulur Sutika Rondo saka Desa Mencobo Kecamatan Mencobo Kudus akhire milih lunga saka omahe dhewe. Awake ngosongno omahe lan milih turu bareng dulure. Sutika warga Desa Mencobo Kecamatan Mencobo Kudus luweh milih ninggalno omahe sing ora duwe akses dalan mlebu. Sawise tanggone mbangun ba ulang. Sawise tanggone mbangun pager tembok sing disebabno amarga praselisihan keloro warga iku. Seisi omahe sutika dikosongno karo nggowo kabeh metu barange, mulai saka prabot nganti panggon turu. Ning sala pemilahan barang sing iso dimanfaatno, sutikan jelasno yen masyarakat sekitar luweh nyudutno awake pas dilakoni mediasi. Sakliyane ku ning mata tanggone, awake wis dipandang buruk. Karo kondisi iku awake luweh milih ninggalno omahe lan turus menyang karo dulure. Wiyoto kasih terantip Kecamatan Mejobo Kudus Jelas no, soko hasil kesepakatan sing dilakuno karo mus pinjam Mejobo, ngasil no kesepakatan pihak pemilik tembok nguwenei akses mlebu metu mung rongdino, karo ukuran tembok sing dibuka sekitar rong meter. Karo kondisi sutika sing uga merihati no, pihak Kecamatan Mejobo nguwenei fasilitas nampung barang goni sutika, lan ngenteni awai ento oma sing layak. Ya. saya bilang itu lebih-lebihkan hmm, gitu. ngomong tapi nggak segitu ya. tapi Pas, pokoknya saya itu di seakan-akan itu saya buruk ya, ya sudah ya. Apa -apa. Apa -apa. Tuhan nggak apa-apa Tuhan nggak. yang akan hasil, tahu hasil hasil medisnya ini barang-barangnya mau dikemanakan dan itu nanti tidurnya di, di mana bu? ya nggak tahu kalau katanya sih mau dibawa kecamatan saya nunut kan nunut di Pawon jadi rumok hmm. jadi ku, mungkin barang saya kamot. Hmm. itu nggak kamon itu di tempat sama siapa bu tempat udara, hmm. tapi dia bilang tidak boleh lama-lama. Hmm. Saya juga bingung, hmm. saya belum punya tempat. Karena kami melihat ini kondisi khusyukah ini sangat e, memprihatinkan, jadi kewajiban kami dan masyarakat untuk tetap membantu bagaimana beliau ini masih bisa menempati. Tempat yang baru, yang layak gitu lah. Nanti kami carikan bagaimana, kami untuk berusaha untuk carikan tempat bagi beliau. Dan untuk umpamanya di sini ya sudah tidak mungkin eh, malah jadi mudarat. Intinya tidak mungkin akur lagi. Rumahnya, dan, dikosongkan, ya, rumahnya dikosongkan? Iya, rumahnya dikosongkan dan nanti mungkin nanti dijual untuk dibelikan tanah yang baru untuk tempat tinggal yang baru. Sausia viral ning akeh media keloro belah pihak dilaukno mediasi karo mus pinca. Saka hasil mediasi iku keloro pihak uga wis maaf maafan Masruggin simpang 5 TV.